bapakmu kena ngopo tenguk-tenguk kok terus gletak. Bareng tak mek-mek awake kok anyep kabeh bapakmu mati lengkung. Aduh piye. Ibu bapak kenging menapa? Mboten ngertosaken paranipun, nedhengipun lenggan terus kados mekaten kawontenanipun. Tobat, tobat Pakne, kula mboten saged dipun tilar piyambak lho Pakne. Pakne, sampeyan kena ngopo? Bapak, sampeyan kenging napa? Kula tasih mbetahaken Bapak supados angampi gesangipun lengkung Bapak sampun sedo. Pakne, mbok aja kaya ngono to, aku ra iso urip ijen, Pakne. Lengkung? Lengkung kesuma? Nyuwun pangapunten kados Raden Wisanggeni. Iya. Warantawati. Tobat, tobat. Raden kawontenanipun semah kula kados ngarepan omah kok dipanjer gendera putih. Iki sapa sing ora ana? Ngaturi Mas pausaken dhateng kawontenanipun ingkang abdi pun Kilurah Petruk. Nalika semanten nembe jejagongan kalian kula mboten ngertosaken paranipun. Lajeng keselak watuk-watuk tumuli dawah saking pelenggan. Tumunten sakmangke sampun mboten saged glawat. Badanipun kula dumuk anyep sedayanipun Raden. Lho, Petruk mati. Inggih, wela ta. Kaya ya wis nek ngono aku ngucapake bela sungkawa ya Warantawati. Nggih, Raden. Wis ora usah kuwatir, mengko kowe ora usah bingung. Petruk mengko dipendhem ning endi upama nganggo Prabaya aku sing ngragati. Yen perlu slametane Petruk kowe ora usah matur para Pandhawa. Tak slameti nganti tekan rampunge nggone nylameti Petruk. Matur sembah nuwun, matur suwun Raden. Ya padha-padha. Lah kok edan temen. Ning ya wis ora apa-apa wong sing jeneng pati uripe menungsa kuwi gumantung marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Ya kuwi lho. Mula tak jaluk kowe kabeh kuwi percaya karo panguwasaning Gusti, merga Gusti kuwi nitahake titah ning alam padang kuwi anut marang kuwasaning lan kodrate. Inggih. Bojomu lagi tengok-tengok mongko ngombe wedang keselak tumuli tekan ning pati. Kuwi mbok menawa dadi kodrating Hyang Mahanasa. Inggih. Luwih akeh sing nalika semono lagi ngopo-ngopo mongko ora ngerti dodok selaing perkara wekasan tekaning pati kuwi kabeh dadi panguwasaning sing gawe urip ming kudu ikhlas. Matur sembah nuwun. Lah kepiye meneh wong dadi kersaning sing maha jagat. Mula ya wis ingkang ana kuwi bakal tumuli bali ora ana. Awale ora ana, mengko ana terus dadi ora ana meneh. Wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Inggih, ngestaken dawuh. Aja kok Petruk, aku sesuk ki mesti bakal ya tekaning pati. Ning mangsa kalane kapan kuwi mbuh awak dhewe ora ngerti. Isih suwe apa mung kari cendak umure awake dhewe kuwi, ya tetep awake dhewe ora iso ngerti. Sing ngerti mung panguwasaning Gusti. Inggih. Wis lengkung rasa nangis. Inggih. Sareng kula ngertos pangendika panjenengan. Lajeng tumuli ikhlas lair batos kula. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika mboten selaminipun sesarengan nadyan menika tiyang sepuh. Rama kula piyambak nadyan kula ibu kula piyambak selaminipun mboten badhe sesarengan tumuli wonten wancinipun pisah. Mestine ngono. Inggih. Mula dadi patuladanan kaca benggala wong urip ing alam padang kuwi nyuda tumindak ing ngadigang-adigung adiguna. Nyuda sumangah sesongaran sombong umuk kekuwataning menungsa kuwi sepira paribasane ming bledhog ana ing astane sing gawe urip. Inggih.
Matur suwun Raden, padha-padha ora apa-apa. Lah terus wis ngrancang urip sak teruse apa urung? Tegesipun kados pundi? Sakbare Petruk mati kuwi apa kowe arep ngrandha? Apa kowe arep golek bojo meneh? Merga Lengkung ya isih mbutuhke Prabaya dienggo sekolah mbok menawa lan nggo uripe anakmu si Lengkung. Kula tasih bingung. Kula tasih tresna kaliyan Ki Lurah Petruk. Wis aja tok tresnani, kowe tresnani wong mati ki entuke apa? Ngaten. Lah arep tok tresnani pendak dina nek wonge wis ora ngerti, wonge wis ora krasa, wonge wis tekaning pati kuwi kowe entuk apa? Malah gegerus atimu dhewe. Kowe mbebecer wektu lan uripmu ingkang tanpa guna. Mekaten Raden, bener. Lah dos pundi wong nyatane upama kula menika pinengku dening priya ya sapa sing gelem wong kula niku randha ge anak siji mengko dipun westani angge-angge orong-orong. Kok sik to aja sok sembrono kowe iki saklaya dadi bojone Petruk kok iso mbanyol lho. Mboten ateges menika nanging ya sapa sing gelem. Kowe iki jek enom, no? Nek kowe nyebut sapa sing gelem kuwi keliru. Wong kowe kuwi iki gamanmu akeh. Gaman menika tegesipun daya kekuatanmu, pasuryanmu ya ayu, kowe anak ratu. Mongko nek semono bejo temen uripmu mung dimek karo Petruk, mongko saking para satriya-satriya iki padha kedanan karo kowe. Lah kok bejamu kinodratake entuk Petruk. Ning ya bejamu meneh Petruk tumuli tekaning mati, mongko kowe isih enom. Inggih. Ha iki ngene. Iki mung upama lho. Nggih. Bangane kowe diwengku wong kana-kana. Nggih. Tur aku ki rak ya isih muda. Tegesipun kados pundi? Panjenengan paring pangandikan menika tegesipun kados pundi? Ngene lho, aku ki isih enom mongko ya urung mengku garwa. Mongko wong golek bojo kuwi angel. Wong golek bojo kuwi angel. Kosik to tak omong dhisik. Wong golek bojo kuwi angel, wong golek garwa kuwi angel. Yen kleru nggone milih garwa kuwi bisa nyengsarake uripe wong lanang. Nanging yen bener nggone milih wong wadon kuwi iso nganggungake derajating wong lanang. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi karo aku ngono cocok ora? Tobat namung gumantung anak kula, nek anak kula cocok kula ya cocok. Lengkung piye? Kula nderekke mawon. Nek ngaten Raden badhe mengku garwa Kanjeng Ibu. Nek kowe entuk ora apa-apa, nek kowe ora entuk ya ora. Menawi kula menika nggih boleh-boleh saja. Iki anak Petruk ya senengane mbanyol, boleh-boleh saja ki basa ngendi? Menawi kersa monggo Kanjeng Ibu, menawi tresna inggih monggo, mboten menapa-menapa leres ngendikanipun Raden Wisanggeni. Nunggoni wong mati. Menika mboten badhe pikantuk menapa-menapa. Menawi Raden saestu lair batin kula pasrahke mawon tinimbangane urip kula namung kleyang kabur kanginan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran langkung-langkung dadi rondo menika wis dijinjit-jinjit le mlaku isih dirasani tangga teparo. Bener, lha inggih. Mila kula nderek kaliyan panjenengan kemawon Raden. Ngopo Lengkung? Wonten mayit kok dehem. Sing jenenge wong mati kuwi nyawane urung iso ado-ado saka ragane. Ngono. Wong tuamu mati kuwi nyawane isih ning kiwa tengening ragane kono merga dheweke urung dong yen to tekaning pati. Ngaten. Iya dadi isih iso dehem, isih iso ngopo-ngopo. Mburi kae. Ambruk kan dibenakke ora ming tengok-tengok wae. Nek tenan tak wengku garwa wis rasa to gagas. Saiki ngene, Lengkung ngetutke ibune ning Drepsila Geni, aku tak ngrukti kunarpaning Petruk kantong bolong. Wah, lah
Lah bojomu urip ngono kok. Urip-urip ora. Pira-pira bendara ki nulungi malah arep ngepek mbokne. Kene iki le mati ki mung biasa ya. Le mati ki mung ecok-ecok lha kok njur arep dipek. Prantawati. Kula wonten dawuh. Lah gene tangi. Lengkung ya ngono ora nggondhali mbokne malah nyurung karepe mbokne. Inggih, lah kula menika ya Rama menika ya wing pimpene kok digagas banget. Mula gandeng ana Ndara Wisanggeni iki impen iki arep tak aturke Ndara Wisanggeni. Merga piyai kuwi piyai pinter. Ngaten, Bapak. Kono mundur ngestaken dawuh. Kono Prantawati kono nyetrika apa-apa kono. Kula tak teng mriki. Ah sing kene masuk. Ngestaken dawuh. Dadak oleh barang apa? Serah. Kowe ngapa e, Tru? Ngapa lho. Gah aku sonek kaya ngono kuwi. Lah aku ki ngerti nek kowe iki ora mati kok. Aku ngerti nek kowe etok-etok, mula aku terus duwe ego vertikal ngene iki men kowe kuwi tangi. Wah, pancen sampeyan iku wong pinter. Ora kowe ngapa? Enten tiyang sing ajeng jarah kula. Lho, jarah piye? Tegese jarah pati kula. Kula ajeng dipateni. Kok kowe iso mong kaya mengkono buktine apa? Kula ngimpi. Ngimpi apa? Dadi manten. Monggo mantene wedok ora ana. Nek mantene wedok ana tegese kula Petruk niku mati saka karepe sing kuwasa. Nek mantene wedok ora ana kula nyandang manten dhewe monggo pahargane wis genggeng niku tegese ana wong sing ajeng nyolong karo uripe Petruk. Mula kula ora trima. Kula carane ngenten iki niki wau ming dadi go vertikale Warantawati supaya ana wong sing tekan kene nek wong sing tekan kene niku ketoke sengit karo Petruk berarti Petruk sing mantene Petruk. Ngono nggih. Paham to sampean? Ngerti. Mula kula pasrah Ndara Wisanggeni dinten sakniki kula nyuwun dislametke supaya aja nganti tekaning pati. Mangsawang anak kula lengkung isih enom, isih bocah. Nek nganti kula mati sapa sing ngragati anak kula? Ngono Petruk nggih. Kowe duwe pusaka to? Napa? Pethel. Gadah. Kene tak silihe. Pethel siji arep disilih, tak silihe engko tak balekke. Nek nganti ilang tak ijoli pethel 40 nggo nutuki ndasmu kuwi. Ya ora ngono kok njur nesu. Mung disilih pethele kok ora entuk. Nggih, siap ya. Pethel. Ah. Niki. Aja manapake jarene pethel iki kondange ampuh. Wah. Oh, kerep tak nggo nyolong ora tau konangan. Nggo nyolong kok ora konangan. Ampuhe kegila-gila. Nang ngono pethel iki ampuh tenan. Tak pujane, dipuja napa? Wis kowe meneng wae. Weh. Iki sampean gawe masalah iki. Nek nganti bojoku weruh engko bingung, kleru, wah sampean sing kula tempuhke kok sik to. Arepa bentuke padha nek sandangane beda to. Lah nggih niku nganggo iket nganggo surjan kok. Ning rupane plek jan ora geseh. Nek ora cara ngene iki kowe mesti bakal mati. Mergo kowe ana sing bakal jangka patimu. Jane sinten to? Kurawa. Lho. Kurawa? Iya. Nek ming Kurawa iki kula wani. Kurawa dipandhegani karo Bapa Jodipati. Bapa Jodipati Raden Werkudara. Iya Petruk. Wah, lah setan ora. Lah kok iso Ndara Werkudara niku ajeng mateni kula diblithuk Begawan Durna. Mula aku nyipta wujude Petruk iki. Nggih. Terus karepmu piye? Kowe lunga. Lunga sing adoh. Oh, nggih. Lunga sing adoh. Aja nganti ngetok. Nek ngetok mati kowe. Lah terus iki ben dipateni Kurawa. Oh, nggih. Iki nek dipateni Kurawa ora apa-apa iki mung saka pethel. Lah nggih. Oh, wah jan pinter sampean. Dadi kula lunga sing adoh. Iya. Niki benteng mriki men dipateni Kurawa, men digawa Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Oh, nggih. Niki nek nyuwara ya padha kula. Padha plek ora bakal ana bedane. Truk. Apa? Lah. Oh ya iso padha lho. Njrone wonten tipe tip dengkulmu mlocot kuwi.
Ora ana ku ya kuwi gaweanku kok. Wah, ya anu cirine siji dhek ra dijenggot. Ya mengko tak thukulke sedhela wae gampang. Ora sampeyan ana bedane. Ning niki tesih wonten siji perkara. Lho, sijine perkara piye? Nek kula lunga sing gara-gara sapa? Niki digawa Kurawa, kula lunga. Terus mengko nek Garing Bagong goleki piye ya? Sampeyan kudu iso gawe Petruk siji meneh. Petruk siji meneh? Heeh. Ya anu iya, ya anu nggih. Piye iso ora? Iso. Nek iso kula tak ndelok sik kaya ngapa lek sampeyan gawe Petruk. Ning saka wong lho, sakarep sampeyan. Kaget tak undang Kang. Oh. Lagi ngaso ning Randu Gumbala kaya ana Aji Pameling sing ngundang karo aku. Aku sing ngundang. Adikku lanang cah bagus. Iya. Ngopo? Kang, ngopo? Kowe tresna karo Petruk ora? Petruk ki abdiku. Aku wis bola-bali ngewangi karo Petruk, nek Petruk keson Jombaya aku mesti totoh pati ngewangi karo Petruk. Ning iki kowe arep kelangan karo Petruk, mergane Petruk arep dipateni karo Kurawa. Sing dipandhekani karo satriya jenenge Werkudara. Cangkeme. Iki bapakku kok. Lah iya aku mung ngomongke kok. Kowe nek ngenyek ki ketoke nyerempet ning diel. Ora usah nganggo satriya Jodipati, bapakku ngono wae. Bapakmu diblithuk mbahmu. Sapa? Begawan Durna. Mula terus mentolo arep mateni karo Petruk. Lah iki Petruk tak slametke, Petruk sing tenan iki. Heeh. Tak kon minggat sing ado. Lah terus sing arep digawa bapak Jodipati, mburimu kuwi. Lho, gaweanmu apa? Iya. Saka apa iki? Saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan no piye mung nletak kowe iki. Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigatine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara ku Petruk mbirimu, lah sing gara-gara ora ana. Kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara Garing karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk engko nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku engko ora sah nembang, ora sah. Kowe engko ora sah bawa lunging gadung barang ora sah. Ya. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong Garing ya wangsulan, nek ora dijak omong Garing ora sah omong. Engko nek Garing curiga karo aku, cubriya curiga. Heeh, cubriya karo aku. Wis pokoke kowe ora sah omong. Oh iya, ya. Manut aku wah jan setan tenan. Ya ditenono suwe tak kon dadi Garing. Men tak toklek sikile siji. Tak toklek wis meneng wae ya. Ngampet ambekan. Wis aku engko bakal muja karo kowe. Nek kowe tak puja kowe bisa dadi Petruk. Ki arep tiru-tiru Bagong kowe ya. Ajar ora. Wis tak pujane Kang yo. Wah, padha nek iki. Wah, iki iso cilaka lho. Aku dadi sampean kok pinter gawe sapa-sapa iki kok wah nyemelangi napa ngono. Buka teng pasar, buka sulapan kali kula. Dite malah akeh. Oh iya werna-werna to Petruk, ora usah dadak sing werna-werna, butuhe kowe kelakon penjangkamu. Nggih. Kakang Antasena, nggih. Kowe wis dadi Petruk. Iya. Engko kowe ning Ngororombo. Oh iya. Ngenteni Garing karo Bagong gara-gara ning kono. Oh iya. Ngono ya, Kang? Iya. Coba nek kula dadi Garing. Piye, Truk, kabare, Truk? Sampeyan wangsulan nuwun. Ya ape-ape wae reng. Rada kaku iki.
Ning wis ora apa-apa pun pemper. Iya. Ayo padha nembang Sitom Parisana. Napa? Sintom Parisana. Sinom Parijata kok Sintom Parisana. Lah ya jeneng ora apal kok ya rek nggih mboten dados napa wis ben. Pun nggih den kula tak lunga. Petra kowe mangkat sing ado. Kakang Antasena kowe mangkat kono gara-gara iya Wisanggana Wisanggeni ngestoke dawuh. Ora sah basa lho, kowe basa ting pentalit wong kowe iki asline ora iso basa. Iya ngestoke dawuh. Wis ya Tru aku tak mangkat Tru. Aduh cilaka iki. Lah wagu kaya ngene ora apa-apa sing penting aku tetep arep goro-goro. Rewel ngene salah ngono salah rewel ora asah nembang. Wegah aku ngomong terus terang terus pelep malah tompo utawa bolam barang ora. Ngono Petra mlayu sing adoh. Petra kedadean saka petran nek ana wong tekan kene kuwi arep digapak-gapake manut. Ayo saiki padha ngayahi kewajibaning dhewe-dhewe. Matur nuwun nggih, Den. Edan dulurku siji kae mlekotho karo kadange tuwa. Piye lek ku arep miwiti monggo ya wis tak anggep sagu. Lah matur sembah nuwun kagem warga Ploso Dadap Ayu semanu dalu menika ingkang sampun kepareng nimbali dhateng Petruk sak rombongan. Mugi tansah pinayunganing kawidadan nir ing sambikala lan tansah nampi berkah Gusti. Matur suwun, matur suwun. Kedhep ngandel ora sian aku kaya arep kepengin nothok adikku lanang wong ora iso nembang ora iso joget kok didapuk kaya ngene kon ngancani gareng karo Bagong lumbung tisu piye lek ku arepe lah aku sok nonton Petruk nek gara-gara kae sok dipasrahke karo ibu-ibu Waranggana. Wah, lah ya jan ya penak nek dadi ponokawan. Iso mong bebas. Kula nyuwun pambiyantunipun Ibu Waranggana ingkang iring pinggir piyambak. Mboten sami kejawi namung Ibu Prasti. Kula suwun supados nyekar supaya nyekar apa ya pelangi-pelangi. Wah aku nek ngene iki terus jengkel karo Wisanggeni kan kowe arep tak antem-antem mesti ditelongno nek wis rampung lha aku dadi Petruk plekotho genti
gending ora ngerti, tembang ora ngerti. Ning aku sok nonton Petro. Ya sura uring niku mawon. Bu Prastiwi monggo tak ngundang Kang Gareng. Ya su. Ya su. Wah, kurang dhuwur. Sura Ngetan bali ngulon apa sedyane kelakon Tan bali ngulon apa sedyane kelakon Jangono no piye Tanten ikit mau Kang Gareng. Kowe ngapa terus suaramu kok beda karo adat saben iki ngapa? Masuk angin po? Ya ora. Slamet to Kang Bagong. Lho. Iki adimu kok Kang Bagong. Oh iya. Slamet to Gong. Pangestumu apik, Tru. Kowe Kang Slupan demit ngendi? Kok dadi omonganmu beda karo adat saben. Piye Kang, iki sowan ana ing Laladan Kalimantan Barat. Iki ngapa ta cah iki kok kaya edan ta cah iki? Iki nang Ploso Ndadapayu Semanu adicara Merti Dusun. Kuwi apa kuwi? Iya engko nembang kuwi apa kuwi rasa. Kowe kena ngapae, Truk? Muga aku semelang kowe iki nguyuhi bok apa nguyuhi wit gedhe. Engko Kang Slupan. Presake sik yo. Kok nek rada masuk angin kok kaya suaramu ki klokor-klokor. Ora Kang Bagong. Kang meneh. Aku ki adhimu. Oh iya ning lali silsilahe lali aku. Mbarepe iki aku nomor 2 kowe anake Semar, nomor 3 ki Bagong. Ki ragil dhewe. Kowe nek nyeluk Bagong ki Dik. Oh, Dik. Iya, Dik. Heeh, ora Kang ndakku ora wale. Awak dhewe minangka dadi sing diaturi utawa sing ditimbali sowan mrene ming melu ndedonga. Bismillah. Kocike. Kanjeng arep bismillah. Ndedonga ngersane Gusti, mugi-mugi Dusun Ploso Ndadapayu kene tansah pinaringana ing katentreman. Tansah winantuing guyub rukun bandul rompul. Ulubes kuntul baris. Nggone padha mbangun dusune dhewe-dhewe. Ya dusun Ploso Ndadapayu. Kecamatan Umbulharjo. Kecamatan Semanu. Oh iya Senamu. Senamu ora. Semanu Kang Gareng aja nesu-nesu Kang. Ora kowe iki jane kena apa? Bar wadu lho bojone. Ora. Lah ngapa? Awake ra penak? Penak. Lah ngapa? Gregesi? Ora. Lah kok suaramu gedhe banget ngono ki apa? Ku nek nembang ya rekoso to engko. Ora aku ora arep nembang Kang. Aku sengit ro gamelan. Lho. Biasane kowe iki tresna karo gamelan, tresna karo uyon-uyon. Mbuh, bengi iki aku kok kaya ora cocok karo gamelan. Mula engko sing nembang Kang Gareng karo Kang Bagong. Kang meneh. Ono Dik Bagong. Heeh. Jan selip iki. Wah, aku kok malah wedi ya. Suarane kok gedhe banget nek kenggonan gendruwo reng. Ya ora kaya Petro kaya. Ya, Tru ya. Ora. Ora to. Andane ngayal ya ora. Muga-muga sing ditantur iso tukul arwana. Tukul tak kok tukul arwana ora. Ngrembaka woh-wohane, ngrembuyung gegodhongane. Saengga iso panen luwih saka tinimbang taun sing ngarep kepungkul. Ya,
Iya Kang Garing. Iki ayo nglaturke panglipur karo para lenggah. Ya ayo Kang Garing arep nglipur apa? Arep buka apa Kang Garing? Atur panglipur tembangan sing kepenak, guyon maton sembrono parikena sembur-sembur atas sing lara dadi waras sing ruwet dadi tuntas. Iya. Sing nembang kowe karo Mas Bagong, Mas meneh, Dik Bagong. Dik Bagong. Oh, kowe ora nembang apa ya, Truk? Aku lagi ra seneng krungu swara gamelan Dik Bagong. Wah, ngopo sebabe kowe ora pecinta kesenian to? Aku lagi ra cinta. Lagi wegah. Ya, nek ngono aku tak nembang sik ya, Truk. Monggo, monggo. Monggo Kang Garing. Milih Waranggana. Ah iya, wong tuwa iki nek Waranggana nek ora milih ndak ora jos. Iya, Waranggana. Kok wis dikemul iki arep dikirim apa ya Kang Garing? Arep dikirim nendi ora? Kaya bingkisan. Pen Waranggana do kemulan kabeh. Karang ki adem ya minta ampun kaya Truk, raiku ya wis kandel-kandel. Sing maune pilekku wis mari iki dadi tukul meneh umbele. Seratke, Truk. Tak tunyo kepalamu. Ndasmu biasane ndasmu kok kepala. Nek kepala ki sama kepala. Iya Kang Garing. Nembang opo kang aku tak ngrungokke. Sing tembang-tembang modern kae wae. Ingin ku teriak. Wis ta Truk kowe iki ngapa ta ora rasa nembang? Anteng kok tak tembangke. Yo minta maaf Kang Garing. Nyuwun pambiyantune Ibu Wahyu ya, Gong. Apik ora sajak omong petuk ndak mulai mumet. Bu Wahyu arep nyekar apa? Iki mau ana sing nyuwun sing kon jero nalika ning transit mau. Nalika nendi Kang Garing? Transit. Oh. Nyuwun Sinom Parijata. Wala diaturake apik tenan Sinom Parijata kuwi Kang Garing. Slendro apa lepok? Pelok kok lepok. Belok. Nah. Eno wah penak tenan wah gironge sing lanang Seniman sing wadon Seniwati Kok aku kok kaya curiga kowe iki kaya wong lara ta, Truk? ora Kang Garing ya mung mbok menawa suaraku lagi owah sak utekku Ya iso. Sing wadon Seniwati kayane mlumpuk kok mumpluk ora. Wis aku taruh Bagong weh. Ora adong ora. Mangga diaturake. monggo Bu Wahyu dipun aturaken inggih menika Sintom Parisana. Sintom ora. Sinom ya sintom. Mama nismu Kok kaya kecap. Iki hubungane apa kaya kecap? Kecap-cap manis memanismu. Meneng. Apa turu kono, turu gletak. Manutuke encer kono. Gawe turu. Moh ora ngantuk kok kon turu. Aku arep goro-goro. Ngisra kowe iki. Omonganmu teng clebung ora karo-karoan. Hangu jiwat. Kok mengar jiwet wae lho. Gemes aku Kang Garing. Ayo. hangu Janji sabar, ojo dok susu.
Gerongane ra yo isi kelingan to, Truk. Janji sabar. Aja kesusu, sawahe jembar-jembar, parine lemu-lemu. Bener Kang Garing. Janji sabar mesti entuk susu. Aja kesusu. Petro tak pacar modar kowe. Janji sabar aja do kesusu. Ah, kok entuk antil modar. Sawahe Jembar-jembar, susune lemu-lemu. iya marahi ya iki. Salahe kok kleru apa itu girongan kok kleru. Sawahe jembar-jembar, parine lemu-lemu. Ya Dan wis mumet aku malah ngrasake Petro iki. Teruske penak banget Kang. Apane sing penak? Pite. Sing ngepit ki ya sapa? Wong iki tetembangan kok pite-pite ora. Kene terus tak dedeg cengelmu kene. Mbok menawa kesleo. Ora Kang Bagong. Kang menah. Ora Dik Bagong. Wah, jan wis iki ketoke kaya ora arep rame iki. Petruk jan petruk. Ya. Loro apa? Mbok disontekke. Kuwi cakepan ya nyok. Lara apa? Apa kang Tak kuntung pun tak detak kuntung. Rasa ngendang. Nek cara mbiyen tembangane girongane ora ngaring kodhok ijo mlebu jaring. Lho, nek saiki wis ganti, saya modern, saya milenial, ora ngaring kudu eling kang peparing, ora kok ming kodhok ijo. Iya Kang. Kodhok ijo. Iya. Ora ngaring kodhok ijo mlebu Eling jaring. Kowe iki ngapa jane Truk? Ndelok-ndelok awakmu anget ora to bathuk iki? Iki ya normal e panase iki. Mangapa? Ha. Oh, ilate ya ora putih kok. Nek teleke putih Kang Garing. Kaya pitik gering wae. Iya. Teruske Kang Garing. Kepati. Ora kepati. Cakepane beda. tertentu Cakepan kok sudah tentu. Tartentu. Mongkar mampir apa sita napa ora mampir kayak gue iki mampir ngono kok kuwi lho Romai Rama ndasmu jeblok antil sisan kowe aku ora komen aku wis mumet sik aku gagas kowe Petro iki nek ora domongke bapak iki mesti kenjingan demit ngendi iki yakin kowe mau nglangkai kijing miring kowe iki nglangkai kijing ora Kang Bagong Kang menah Dik Bagong ora kok omonganmu kaya ngono kuwi marayaku cubriya
Wis ora usah dadak gagas aku sing penting sinome dintekke. Ah iya iya. Ning ya dingengehi sithik. Menono ponine. Nek sinome dintekke teneh melingsi. Udah. Iya. Kang Garing aku moh nek anarkis. Setan ora. Ya dirampungke. Iki engko gerongane tegane Kambil ijo. wah. Saking tak apalke nek kuwi. Wah. Bejane Sing kambil ijo. sing duwe bojo. Waton aja loro. Yo mangga. Urung tekan kuwi kok ya. Mbok leren. Ngapa Mas? Kok mlaku terus lu mampah nganggo leren ndak sikile kesel. Kowe iki cakepan ya, Truk. Tak suduk keris wetengmu kowe. Tanpa Sikil. Aja lali agamane, lali agamane. Iki terakhir rapopo. Lho Kang Garing kok ana sing arep gawe pager bumi po. Lah ngopo? Kok dunggahi batako akeh banget. Bataku dengkulmu mlocok lho. Kuwi dus-dusan, isine Sego. wah. Kene pinter. Wedang kok ireng dicampuri Kopi kayak kopi. kopi. teman Jangan sok-sok. Jangan mepet-mepet. Ahu. Hae. Sor. Ora nganggo sor. Wah. Tembang apik-apik dibubrah karo Petruk. Kowe iki bisane Sinompari Jata nglothok, kutut nganggo ngothok, uler kambang nglothok, jineman klambi lurik nglothok. Aku pasrah nganggo lurik. Aku nganggo kaos. Jineman maksudku. Iya Kang Garing penak tenan sing jeneng iki mau apa? Sinompari Jata. Kok kaya ora hafal to kowe? Wong kedunungan ino lali salah apes lan rambayar. Mati. Ya, kowe arep nembang apa, Truk? Aku ora nembang tungdeng. Ya ora usah nembang ora apa-apa, engko tak suli ya. Ya Kang Garing aku tak ngrasake hembusan angin mamiri. Saya esuk ora saya ilang ning saya banter. Saya krasa nyangkulit. Nah ya ora apa-apa ora. Santai wae ora ya iki kali dirongkas rampung sak jam meneh rampung. Ngono ya Kang. Iya, wis ceket-ceket. Kowe wae sing nembang. Ki mau slendro tak ganti pelok ya, Truk. Ya ganti sik kono. Lho, tegese iki arep tak ganti pelok larase. Ya manut-manut. Sing arep tok dawuhi nyekar sapa Kang Garing? Bar Mbak Wahyu nglumpati siji. Antekno. Nglumpati Prastiwi ya iso tiba saka panggung. Maksude iki sindene nglumpati siji Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya.
Nembang apa Kagaring? Sing gumyak-gumyak wae ya, Truk. Iya sing gumyak. Penabe kon nutuki tempolong. Engko rak gumyak. Tak nyuwun pambiyantune Mbak Wayu supaya bawa terus engko ditibake gugur gunung. Lah seneng tenan aku Kagaring. Ning diresiki sik ndak mampu. Kok diresiki sik ndak mampu apa? Lah jare dubur. Tak tunggu muter. Gugur gunung. Oh, gugur gunung. Ndak slentang-slenting. Keringete sing masalah. Ayo, Mbak. Bawa pilok barang ku ya paling ora ya. Apa dilanggamke sik, Truk? Manut. Dilanggarke sik. Dilanggamke. Dilanggamke sik ya ora apa-apa. Langgame apa? Wis suwe nggonku anu wae. Wis suwe kowe tak Lanane kowe tan citra. Lah kuwi apik banget. Lanane kowe tan citra. Wis mumet dasku wis mumet kok. Aku wis buyer ket mau aku. Gagas Petro ki mripate nek omong kaya ora ngematke kowe. Kaya ning dunia lain nek Petro ki. Wis ben apa-apa engko diaturke bapak kok beda karo adat sing wis ora. Seliramu. Kiraku kowe tan citra. Nano monggo kowe nek gelem nembang suarane apik kowe lombangane aku mbok coba Truk dikuatke kowe iki suarane gemlongger ngene kena penyakit apa suara dhuwur dikuatke ayo dicoba kiraku aja basa Indonesia kiraku kowe tan citra kok kiranya kuwi lagune Dewa 19 kiraku kowe tan citra kok iso kaya ngono ya Gong mbok aku wis habis pikir aku marke Petro ki kaya piye ngono lho amung tak ansah tak enteni wis asa nembang huk meneng anteng sikut merotol padake ora ngapa areng katut angin arep balik kok angine gedhe nganti katut monggo Mbak Ayu kiraku suarane kaya Kamelia Malik. Malik apa? Malik matane. Tak cocok kowe. Kowe ngecek aku arep ana. Mripatku wis Malik ket biyen. Nyuwun pangapura Mas Garing. Pindho saduk mencrat nyawamu. Entuti. Enteni kok entuti. Mosok ning ngenteni suka Martin Tuti. Layang. Oh, Didi Kempot tutuh. Kok layang kok Didi Kempot ora? Petro wis mulai merem mripate. Krungokke swara sinden mripate wis abut wis. Le gedhe wis abut ora jamak-jamak. Pijer krungu kok krungu swara pijet pijer pijet ora dadi melek krungu swara pijet kledang-kledang nok tung gendang ndut tak tung ora ono tak keprok watu iki cakepane padake ngendang ora mula tak kira nek kowe ngendang ya Kang Garing kutuk gledang-gledang tak tung gendang ndut tak tung gendang ndut gledang-gledang ndut wedhus ora
Malah do cengengesan. Aku muni klidang-klidang tak tung gendang-dut, tak tung glendang-dut, tak tung klidang-dut. Mata indah bola pingpong. Nah ya. Lakae bucet. Mi. Ya Gang ya pindah ya. Aku gah karo Petruk iki. Wola jenenge ngono kuwi rasa hidup semati. Tetep tak tutke. Setan ora. Cakepan kok digontak-ganti ora. Lah tak kira nek bocahe mi. Arep ndelok. Badut ora. Ya to. Iki tibake langgame, Truk. Iya Kang Garing. Tak enteni. Ngenteni sapa? Iki tembang. Ora sok nyaut-nyaut to. Apa piye tak tekake ya? Aja kok ditekak ora. Gemes ya aku suwe-suwe. Hang terus ngungkuli aku. Waduh, ayo aja kaya ngono. Cerap-cerap. Slololololo. Ora yo nganggo irama kuwi nek slololololo. Ora kaya campur sari. Hae. Slololololo. Wagu. Monggo. Mau jenenge langgam tak enteni Truk, pelok barang. Yo, aku lagi dong iki. Lah anteni didadeki langgam yo Kang Garing. Iki ya ana nawala sing tak tampa. Nawala saka sapa Kang Garing? Saka penggemar Sugeng Enjing Pak Petruk, Pak Gareng. Kula nyuwun langgam rengu Mbak Tatin ingkang nyekar. Weh, piye Mbak Tak? Wah, cocok aku nek yaine iki Tatin kon goleki tengu. Antil menclanjur Tatin kon gawa nganu kae, peniti, heeh. Kon nyudiki alon-alon ngono kae, heeh. Antil mencelat ora. Langgam rengu. Ula krunguku kon goleki tengu. Langgam rengu ora glu teko meneh. Wah, begitu Petruk rada edan ya kok sing padha. Assalamualaikum. Kula rombongan Sapam Undip Tembalang tetep monitor request lagu Caping Gunung Gonggomina matur nuwun. Undip ngendi, Truk? Apa Undip ngendi? Universitas Diponegoro. Pinter tenan. Kene isih waras kowe. Ya isih waras padake edan. Ya mung rada. Wah. UGM Universitas Gadjah Mada. UAD Universitas Ahmad Dahlan. NTT Nusa Tenggara Barat. ngawur saya ngawur. STNK Setengah tuwa ning kepenak. Caidan
Ayo dilanggamke rengu Mbak Tatin monggo. Men ora adem. Niki jan luar biasa. Camcaune yo. Apa? Kuwi lho. Kahanane kuwi lho. Ayo lek mung ngarani apa? Camcau. Cuaca. Kok camcau? Adem tenan. Lah iya ya ora apa-apa diampet kaya. Ayo. Nggih bawa. Nganggo. Memanise sing jeneng hawane adem ki nek weruh sinden lemu rasane wis anget ya Kang. Ayo tetep ora. marak ati Karepku ki nganggo dimenirke. Ati. Wis totrok kowe iki rasane nembang ora. Ngrungokke kowe rasa penak kok. Gondes luwes. Gandes. Gondes. Gandes luwes wirak gane Rina wengi mung tratapan dik atiku tratapan dik Kowe iki nembang apa-apa wis ora cocok. Kowe kok tembange deg-degan kok tratapan ora. Padha wae. montang Wih, bladal. manting Muntal mantel. tanjena Lah kuwi jenenge goblok ya Kang Gareng. Kok iso? Montal mantel kok ora jenak. Lambone aku sedina sewengi mesti. Kowe. Warasa ya, Truk. Edian tenan. Ya pindah ya. Engko iki bocah ngetutke pindah wae ora. Kang masih rodoh wong bagus. Ya, nek pancen kowe waras tenan iki bajute piye? Enene katon rengu. Lah ya nek wis ketok tengune ya dicuthik. Katon rengu ora katon tengu. Culek patmu ora. Plirak-plirik ora. Rasane ora. Sajake katon rengu wonten apa niku bilih sampun dangu nak ndang endut. Aku tak omongan karo kowe bae. Kang Gareng kowe iki tegese menganak tirikan aku. Aku ora tok jak omong. Aku ngisru kok. Iki ben nembang sik, kowe meneng sik. Yo ceklik Ame meneng kok gak diceklik. ben mati suarane. Sajake katon rengu sampun niku dene sampun dangu kakak sakniki jerben
bebasan bebasan yang ngenteni kumambanging selangke Dindang pikir agong. Wah iya menro suasanane rada anget dhisik wis tekan balung sumsum. Dadi tirat tru. Iya suasanane mung rada semangat iki wis tekan balung sumsum. Ah iya. Nggak tak tunak Dedang dut. wis kira rasa omong kowe marai ora cetha kuwi ngopo to jane kuwi. Kok aku kok curiga kowe iki. Tru Dalem Kang Garing. nah, iki nek diundang ngene iki kaya suarane iki Petro asline nek ora kok kaya wong kerawuan. Iya, wis ora apa-apa.
apa kowe iki? Bareng tembange rampung wangine teko buantere ora jamak-jam. Ayo karang ya suasanane mbok iki kena perbawa. Biasane ngene iki nek miturut ramalan cuaca, kuwi ana angin saka benua ngendi sing nganti tekan ana ing Indonesia. Upama angin benua anu Asia utawa Amerika utawa Australia sing menyerang benua-benua kuwi terus iso tekan Indonesia biasane sok imbase sok kaya ngono kuwi. Oh lah iya. Apik temenanan Kakang Gareng. Iya. Karena nembang apa, Truk? Mbok aku tulung tembangno sing kae lho Kang, apa jenenge ayo kanca padha ngayahi karyaning praja kene digorene. Digorene piye ora? Gugur. Ah, kuwi pelok barang. Lah kuwi kudune iso nambahi semangat nggone padha guyub rukun bandha rompol. Kuwi arep nembang ora, Gong. Ora wis mumet sik ndasku wis. Loro Petro kaya ngono kuwi rasane wis kaya arep apa ngampleng-ngampleng rasane. Wis ben kok nek waras mbok menawa lagi kenapa. Tak tembangke ning terus mari ya, Truk. Iya, Kang, mesti mari aku wis kerokan bareng. Ah iya. Lara apa? Ora. Ah kok kerokan? Ya sembangane nganggur. Wong kerokan kok mbangane nganggur. Dibukani terus dikurke ya, Truk. Disekurke. Dikurke kok disekurke ora. Apa keciliken? Oh, dikurke iki kanca-kanca wis njen bareng le nembang. Oh, larak. Ngono. Ah iya. Rungokno nek kowe butuh tak tembangke cah bagus aja kuwatir. Ning terus suaramu bali kaya wingi uni ya. Iya, engko tak bali nang omah. Bali kaya wingi uni. Iya, wis aja kuwatir. Mangga tak aturke terus. Iya, Kang Gareng kaya ngopo? Tenan Kang Gareng ki mau gugur gunung terus medhu neng Rosolan bersih desa terus ditibake jurang Grawah jurang jugruk cah edan ora Bagong ora nembang ora wis mumet gagas kowe aku wis bingung pikir aku wis kowe iki kena ngapa nek kaya ngono sak teruse ra ya iso wah jan nyilakani tenan kok terus ora iso nembang babar blas iki. Slendro. Ha iki kita arep nembang bocah iki wah jan sang rimu Petro iki biasane wis apa slendro ngono kuwi nembang muni sega ngono terus madang. Iki biasane heeh. Rire sarta pawonu teng ranu